Mantenane sik los nyant. Lho, iki stok video berarti kan sik aman kliwat ya. Lah mak. Lah mantenane ke? Sing iso mantenan tok kuwi to. Mantenan karo miren tok nang kene kebar telu karo miren rosin. Iki kok piye lho iki sing cucu apa? Aku tidak sekolah. Mangkamu bar sik turu. Lonjo kaya apa nek nek. Lah kok mek bapak ngono lho penak. Tapi ngertimu sekolah atau mantenannya sekolah ngono lho. Cucine sik urung. Lah bingung iki ndak kok ubah ning kene. Untung apa iki mantenannya mantenannya wis sik. Untung apa iki wong jenius kabeh ya dadi ya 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 ultimatum komentar perang kok satunya kena ultimatum ya reket ya makan ya ya maksud lo ya rapopo maksud lo lupa konco-koncomu ke sekolah toh masa oh iya aduh pite apa ya kok ngene ya kameraku welek ya tuh nek iPhone nek ku iPad tok yo lek madepe rono ya tuh jempan lho Mbak kok kono rene sing apik yo rai sre yo rai lo amis plan Mbak Neng deh. Kemana apa? Tidak kono. Mak itu termontar dia iso. Lah iya. Matulosa, Mbak Mutulosa. Terang, Pak. Dadake ngono kan nuterake supaya komburi kok seluar nih pisan. Keluar rai deh. Tembus 1,5 juta rai deh. Pas next start kene iki lho. Pas orangnya kok apa lho ndak syuting Masan. Tembus Pak kondang kok. Tak setel ngono kowe. Lah iya. Raine. Enak bakso nyam. Kae, kapan bae ya sini? Tak jane sapa? Yo sing kae ya, tapi yo. Eh, jare plastik iki rem. Kae ditambung. Wah, kae pas sing terakhir kae, heeh, yo. Apa napa? Sik. Ireng enak lho, mergo lek ngajak. Heeh. Ning freezer lah. Malah ya. Aku sadar diri. Gede-gede dong mas aku singgari kan? Aku sadar posisi pentol apa? Jeruk kupinya Rizky jenis jeng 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 tok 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 muni jeruk mana pikirannya kalau dibilang komedi tunggu jantung rok ngono lah muni ini batanya orang ya orang jeruk lho rok ya lu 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 tanam saham yang aku gak dupite. Lek kalah yo ora balik. Gue berarti neng buka surat kan anu surat kesehatan. Iya dong. Tak kira lah aku rabi aku kamu cintan gue liat surat kesehatan. Oh gue jangan rabi tuh iki aku. Aku banget setengah semua. Berarti lu lu kes kontesnya kehamilan sama kaya aku yang lu. Iya loh. Buka semua sendang toh. Yes. Oh, tak kira aku buka semua. Cara aku tiga apa gue? Nih nih lah buka semua. Cuk cuk cuk. Tiga nol itu. Yang ini. Kalau daftar jadi polban harbe. Tengoknya tuh. Iya, isik ra upo ngono to. Isik to. Khotbah terus ana kok Jakarta teko ngono jadi aku kurang pun gak iso wong e. Lah aku khotbah bar pusta sembarang kok. Nah, aku wayahe khotbah wong ya. Cadanganmu. Yo. Minggu. Aduh, cah titik mana iki? Potong ke atas. Potong ke atas lho.
Guru mau ke atas lho. Dia mungkin pemain. Heeh, ya. Dolar kulo 30 wis. Aku nang sekolah lho, Bang. Sekolah. Dolar kulo 30. Enek lho, tapi ra gede anone. Ora kadang lek sing delok awake dhewe reneng gitu. Tak ada tadi. Enak gire. Kowe milih. Cikat tuh ya. Pengen nih kalau sih nggak ngelihat cara nggak dituang uang cuci aku muni malian. Lah iyo. Gue sih udah jelimet gue. Good morning. Orang bar apa dialoge ki waya bojo sing ndel jane enggak pas telung dino mule rono telung dino mule nang kene siji dino kuwi dileledet iki kok koyo wis to karo sawi iki wis adik kan sing iki wis nyanyi-nyanyi iki cempluk dhisik ya ini. Uwes tapi lagune kudu iki. Iki. Masa. Ning uwes sing iki. Urung ngakon mau. Jujur sing nyanyi TTV. Semen kene to? Ora, adikanmu karo cemplok bare. Karo cemplok wae nduwisik tapi bare. Ya. Wis lali wong kok. Akbang biru lampu ning disko. Lampu biru. Neng kene sing biyen sekolah tau kecerit. Aku ngiseng ya. Ijin pirak. Cetok. Di si awakmu nalika pas sekolah apa ndak ngrumpo ni kanca-kancamu. Ure, amun lek jamane Bardolo ki sik urung kaya jamane awake tahun 90-an. Oh, ora perkara kuwi. Dapat lekas dicedhek sing wedokan mlayu wedi. Panek barong. Dapet. Bahkan dia sing gak wani kan ya. Pak kuwe nek barongan. Yo. Blau wayu Pak Guru nek barongan Pak Guru. Ya. Ya. Lah, mangkane jenis Bardolo. Nggih kalah-kalan piye maksud e? Di penteng ngono to. Ya lah Pak. Awakmu lho. Maksudku nggih kalah-kalan piye di penteng. Ora, aku kan sering dibuli. Cilik dhewe. Cilik dhewe. Endah Pak Guru lek nyauri kok barongan apa to? Kuwi pentulan wong kacane dhewe kok wedi to. Lek gila dimaklumi aja wedi. Iki CPK. Bardolo Sukarman jenenge. Sukarman. Sukarman. Sukarman lah. Asu. Mbah maksudnya mbah. Mbah yang berlok. Kalau talent baru bos. Talent baru ya. Itu siswa SMP. Talent baru kita. Acing itu putih mbah. Mbah. Berarti tidak putih. Ini bukan mbah. Sukat. Oh sukat. Kiat mbah. Nggih, namu kedhi. Bu kedhi. Nggih, pun monggo. Nggih, monggo. Talent baru SMP. Siswa SMP.